Sabaraha tuh Akang? Ya. Ayo, saya mau. Senyumit dan kedepannya rahlu hati. Pak, aku kuleke bojo, Pak. Bingung apa? Saben dino. Mikir mano. Nah, nek kok ngene iki coba. Jenengan iki lek tindake kaya ngono. Geng nyai aku karo Mbak Ayu apa sampean apa penjenengan kuwi kuat iki contoh wong ayu kowe kok ora ngerti kowe rasa bingung kepiye wae mulo manut to Thank you.
terserah. Iya. Lagi seneng apa? Eh, dah nyambungin ngono kau, iya. Eh, alhamdulillah deh, iya. Bengi awak dhewe sowan mrene kanthi kahanan sing demenake, apa iya? Kanthi kahanan sing nyenengke pikir pokoke wis enane gurung guyu kekelen, apa iya? Sapa sing guyu kekelen? Eh, mau neng mobil kok ora neng panggung, ora ngono. Sangka senenge sangka seneng atine nganti dolali, do ninggal kathok eneng transit kae mau. Sapa? Kuwi kanca-kanca kuwi ora ngono. Ya kula nuwun ya nduk awake dhewe sak kanca ya atur kula nuwun ana ing tlatah kalurahan Condong Catur ya bengi awake dhewe wah jan wis luar biasa papane luar biasa tempate wis apa-apa ana kok nduk oh iya aku mau kaya mambu apa ya ayam goreng apa ayam gorengmu kuwi ya nyatane seprene urung metu weh urung kowe iki aja sok saru ya ngono kuwi ya cuma bojomu saiki dadi RT njur kaya ngono kowe. Iya ora kok mam. Lenang wedok padha wae le manganan. Wah iya. Ora apa-apa. Iya. Bengi iki acarane apa? Acarane nggih menika tak wacane. Wah iya. Mereka sing genah wayangan. Wah iya. Mereka dalam rangka peringatan hari jadi yang ke-76 Kelurahan Condong Catur. Wah iya. Pak Lurah iki menika panjenenganipun Bapak Haji Reno Chandra Sangaji SIP M.M. Ono, heeh. Tulisane ngono. Oh ya, heeh. Iki ana tulisane. Ya, tak macane sik. Ya. Lakon Saji Raja Suya, heh. Lakon. Lah ya tulisane ngono ya tak waca ngono. Oh ya. Heeh, ya ora mau lakon Saji Raja Suya. Ya. Pagelaran wayang kulit dalam rangka peringatan hari jadi ke-76 Kelurahan Condong Catur bersama dalang Ki Yusuf Ansor. Kula sapa hus matamu. Ngawur ora ya. Ki Yusuf Ansor Kanendra. Heeh, ya awake dhewe iki ya nimbali awake dhewe. Heeh. Dengan memilih lakon Sesaji Raja Suya, lakon tersebut bercerita tentang ungkapan rasa syukur Pandhawa membangun Indra Prastha utawa Amartapura menjadi negara berdaulat yang memiliki kualitas hidup yang tinggi, ekonomi yang maju dan infrastruktur teknologi yang canggih dan relatif dibandingkan negara-negara yang kurang maju lainnya. Yo. Mono mak. Dadi iki Sesaji Raja Suya kuwi anu penduk critane Pandhawa kuwi ngucap syukur, yo satane yo kepengin dibangun meneh. Kepengin ditingkatke ngono lho, Nduk. Oh iya, iya, apa? Ora apa-apa kae do golek. Iya, golek sesaji. Iya. Iki tak duduhi, tak belakani sesajine ning kono kuwi nggon mburi sinden kono kuwi. Mau dibuka ngono wae. Wah, aku wis dicerlek kasih den aku ngono. Lah wis ora anu. Iya, ora apa-apa. Yakin aku nduk sakwene nganggo alat iki urung tau gak aku entuk ingkung urung tau. Lah ngopo? Ayo takon oleh kasidin kaya sing mesti nggawa kuwi kono ora ngono. Endi mawonge mbuh ndelik nang mburi kono. Wis semen. Ya. Seperti halnya Condong Catur membutuhkan 100 raja atau sahabat karib sebagai saksi terwujudnya Kelurahan Condong Catur yang lebih maju, bermartabat dan transparan dan juga pelayanan prima bagi seluruh lapisan masyarakat. Oh, ngono. Jadi ya pancen luar biasa visi misine iki pancen kepengen makmurke masyarakat kok nduk. Oh ya. Ya berbeda dengan Saji Kalalodra yang membutuhkan 100 raja sebagai tumbal hanya untuk ngumbar nafsu atau mementingkan hawa nafsu daripada akal pikiran. Ora ngono. Kuwi do dirungokke. Ya. Kuwi do dirungokke. Kuwi jaman saiki akeh lho kuwi kedadeane kaya ngono kuwi lho. Ya. Sing ngasih apa ngorbanke wong pirang-pirang sing ora ndi dosa ming arep nganu ngepenakke silite dhewe. Kuwi akeh kamane jaman saiki ngono kuwi akeh. Ya. Seenak hati main sana main sini wis gur kepengin ngepenakke awake dhewe. Ya. Ora mentingke wong akeh. Ya.
Mereka iki ya arep tembunge ku aku kepengin mulyake kawula sak negaraku ning nyatane batin ki ora iso diapusi kan Dek. Wah iya. Bener kowe. Iya. Prabu Kresna melihat peluang ini segera menyusun strategi perang atau Sun Tzu bersama Sojiwungi bersama Bima dan Arjuna untuk membasmi sifat-sifat Kalaludra yang disandang gitu Prabu Jorosando kalian anak buahipun. Wow. Dadi iki lakone wis diwedharke ning Limbukan. Iya, dadi iki kok bubar Limbukan mung kari doa. Alah mengkari ngono. Iya. Lah wis diwedharke saiki kan ya arep ngomongne. Iya. Ora kena. Ya jadi entekke to, Nduk. Iya. Dipilihnya lakon tersebut selaras dengan tema hari jadi Kelurahan Condong Catur ke-76 ya. Temane Condong Catur Tangguh dan Tetap Tumbuh menika ya. Heeh. Mesthi ana maknane ya ana. Apa kuwi? Maknane ya kuwi dalam satu tahun terakhir ini Condong Catur mengalami banyak peristiwa penting. Oh. Ada suka dan ada duka di dalamnya, tetapi Condong Catur harus tetap tangguh dalam menghadapi segala cobaan dan terus tumbuh tunas-tunas generasi baru untuk Condong Catur yang lebih baik ke depannya. Ora ngono, ora ngono. Iya. Pagelaran wayang tersebut merupakan sebuah kegiatan yang mempunyai makna yang sangat luas dan juga positif di tengah arus modernisasi dan krisis identitas. Oh. Namun Kelurahan Condong Catur terus mempertahankan budaya yang sebagian sudah ditinggalkan. Ora ngono. Heeh, dadi ning kene iki yo sak liyane kuwi mau sing wis tak sebutke ning dhuwur mau. Ya, ning kene iki yo nganakake budaya kuwi di anak-anake meneh. Ya, dienekke meneh nglunduk. Ya. Tegese iki dilestarekke meneh supaya aja ngasi punah ya salah sijine wayang iki. Ora ngono. Heeh. Ya. Karo aku yo awake dhewe iki yo minangka sedulur, minangka kanca ya, Nduk. Ya. Awake dhewe iki padha-padha le seniman sak Yogyakarta, sak Nusantara sing ngono wae. Ya. Ya aku ya melu seneng, melu ngapresiasi ana iki penjelane para juara festival pedalangan dalang-dalang cilik. Ya sak umuranku iki ya mbok menawa ya. Ya. Aku melu wes intine terus semangat. Kula menika ugi belajar adik-adik. Kula menika ugi belajar. Arep ditanggap tekan kula niku mung cah ajaran kok ya. Ya. Ora dadi ngopo. Nggih. Aku lagi nang lakok ke wayang isin kali sing wis apa jenenge cekelane luweh ampuh saka aku ya ning ya ora apa-apa sing jeneng motivasi iku kudu terus ditingkatke ya misale nuwun sewu iki mau ana Sonijos ngulungake wedang ya ya iki mau adik-adik juara festival iki mau wis alhamdulillah wis nampa penghargaan ya. Oh, dadi iki nek caraku lho iki ora kok anu ora kok iki ora kok sombong. Ya. Dadi misale adik-adik iki ngasta misale ya pentas ngono to ning kono iki misale ditunggone pepunden sepuh sing wis senior ngibarate aja njur nuwun sewu aja kok njur aja kok njur menciut aja kok njur mendhu kuwi aja. Ya. Aja kok ndek pikiran wah aku mesti mayangku mesti dicacat karo kuwi misale sing nunggon iki dalang senior iki ya ora liya ana ya nek ning kene iki ana Mas Sulis Bronjo ngono Majuwang ngono kuwi ya aja njur mendhu ditunggoni senior-senior ya prinsipe ngene iki ra kok nggo sombong ning iki dienggo gedhekke ati nggo membangkitkan semangat nggo gretak ati ya aja duweni pikiran jo aku engko mesti dicacat mesti aku engko dikritik ngene-ngene aja ning pikiran jroning batin ning gur di batin wae. Oh, sing mayang ki aku kok kuwi gur wong delok. Ya, arepa kuwi senior nuwun sewu iki ora kok sombong. Arepa kuwi senior ning nek sing mayang aku sing diwenang ki aku kabeh, ngoten lho. Menika ora kok sombong, menika nggo semangat. Ngoten. Ya, heeh iki ora kok sombong, ora kok nyombongke ora. Ya. Ning kabeh kok ngono kuwi, Nduk. Ya, kuwi nggo membangkitkan semangat, nggo prinsip, ya. Nggo garan lae mayang semeng iki dadi ora gagas apa-apa iki ngono kuwi. Ya. Ngono kuwi. Heeh. Ya, tekan ngendi mau, Bu? Tekan Depok. Ya. Pagelaran wayang tersebut merupakan sebuah kegiatan yang mempunyai makna yang sangat positif. Oh, wis kuwi mau wis tak poco. Ya. Karena selarin sebagai upaya nguri-uri budaya bangsa, kegiatan ini juga sekaligus memberikan motivasi kepada Ki Dalang Yusuf Mansor. Ya. Aku tetap dikudu butuh motivasi ya, Nduk. Ya.
yang masih kelas 3 SMP agar lebih aktif dan kreatif membangun budaya khususnya wayang kulit agar masyarakat bisa lebih dekat dan mencintai budaya sendiri. Ya, dadi ora kecampuran budayane wong kono-kono. Ya. Zaman saya kan wis akeh cah-cah saiki wis lagune ora awal-awal basa Inggris lan di basa ngendi wis wis pokoke iki budaya asing ora budayane awake dhewe ngono. Ya. Nanggu klambi dosa gelmi dewi, aku capek dosa ini mau didelok neng lanu kono, ya neng perapatan kono, wah suka neng butuh itu kita, neng dosa sapi turut neng, ya jauh kui merkawis kecampuran budaya nih wong liya, sing kui utuh budaya nawa edw neng lo, wah ya, ya, ya kui sapi turut neng, ya karo saya ki bos generasi saya ki bos bocah-bocah cilik udah nyanyi rom mangku pura laus doa. Aku wis salah kaprah koyo wong tuwa kleru le ndidik ora ngono. Ya. Harapan kami melalui pagelaran wayang kulit ini warga dapat memetik nilai-nilai positif dari cerita yang akan dibawakan dan mudah-mudahan pagelaran wayang kulit malam ini menjadi motivator bagi dunia seni pada umumnya dan kalangan seniman khususnya pedalangan untuk terus berkarya dan mengembangkan seni pedalangan. Ya, dadi bengi iki iki ya sing dijipuk kuwi sing apik-apik wae, sing kirane elek kuwi ya ora usah ditiru. Ya. Ngono kuwi lho. Ning aku yakin akeh eleke kok. Iya. Iya. Dadi kowe iki ora kenek dinut. Kan ora kenek. Iya. Pengendarku dhewe wae mangkat kok karo aku ora ngenut kok. Iya. Opo? Ayo kok ya. Heeh, wis ora usah suwe-suwe ya, Nduk. Iya. Iki wektune iki terbatas, terbatas tegese. Iki awake dhewe mung diwenehi wektu mayangit mung tekan sesuk-esuk. Iya. Tekan sesuk. Lah iya to. Heeh. Iki ana wayang sing ngetok kene sesuk-esuk iki ora iki mengko ning sesuk-esuk ora ngono. Heeh. Bar kuwi iya. Wis bengi iki ya ana bintang tamune Sineng Kuyung nggih menika panjalaipun Mbah Waloyo kalian Ibu Suhin ya saking telatah Gunung Kidul utawa Jogja lantai 2 ya diserepeki mawon ora aja energik-energik sik Mbah Waloyo menika nembe ya ya monggo Mas duduk sing dalu Mbah Waloyo. Milu sing dalu bacane. Nggih, pripun kabare wingi ngendikane ra digerah. Ora meng rada ngeso lara. Oh iya, Jon. Heeh. Lah wong pantangan ya kok terak. Coba jane pantangane sampean ki ngopo? Ora oleh ngerokok. Oleh ngerokok. Lah ning aku karo dokter mampun ngerokok paling mboten aku nglinting ra udut jeneng orang ngerokok. Lah iki ya padha bae wong ya sampe mlebu ning nggon paru-parumu. Ora momen. Lah iya, jare ora entuk melek bengi. Lah ya iki mulane aku ndagel karo merem iki pokoke mareng. Ayo iso ora apa-apa pantangan ya. Iki ki tekan ngendi-endi ki wis do preso kabeh nek sampean ki lara. Wah, ya tenan. Sing dirasake apa to, Pak Nik? Ya ora kepenak lara kok dirasake apa wis. Lah iya ning jare ki lorone iki lara apa ngono lho. Ning aku saka rumah sakit malah lemu to. Lah iya kok iso lemu banget to? Lah bojoku ki wong gemi kok aku nek jam 11 ki dikabari perawat. Nek nanti pulang, Pak. Lah impuse ki sik separo lu digedhek karo bojoku eman-eman iki. Lah ya dadi kepu-kepu ngono lemu. Heeh terus. Lah wis Pak anu. Lah ra kok ombe sisan. Lah ya perawate teko neng sakniki Pak. Oh nggih mengke ari tak copot tak ombe sisan. Piye rasane? Ora patek krasa wong lara. Oh iya iya. Tenangane kok nyusah
anaknya sedulur lho. Bapak ya rasa nganggo loro barangi ngopo? Nyatane semene. Nek sampean loro rak ya ora iso nyambut gawe to. Semene iki ora nang sing tilik blas kok iki. Aja tak pengen kok. Ora sah do tilik. Mengko ya do tak telepon lho kabeh aku loro, aku loro. Ora ana sing milik blas. Lah terus ana gak sing demune? Loro ya men rasakno dhewe wong kandhani ngeyel ngono. Ana sing nilik siji kalau sing nyelentrem kae, sing nemu kae. Nggih piye? Kurnan. Lah kowe teko to kae? Lah ya aku teko. Niki Pak De, 100 sak lirik. Terus iki sinden-sinden niki 100 tak hitung 100. Lah siki sing nyelentrem teko ibung jenenge. Nggih, Pak RT kuwi. Heeh, iki kudu jarang. Wah, RT-ne iki aku. Bareng RT-ne mungkur iki Pak De iki tak hitung mingkari 300 ben iso batal ya. Lah kok iso? Iki bocah iki nilik kok ngruwek aku ya ora. Jadi to Pak ne. Nek jenenge wong tilik ya ta ora sah kok etung ngono kuwi tur meneh ya ora sah ditakoni. Aku wingi rono ya ngisini-sini kok sampean Pak ulung-ulung pirohin. Lah iya. Kok dadak kok takoni ngono ki lah ngopo? Lah men cetha lah aku kancane Doni, Bro. Lah kae men selawe lho tumpuk nang ngandeng atusan ngono aku. Iki sapa sing selawe? Bingung kok. Ya kelong kuwi mau kok. Lah kene nang rumah sakit tak tiliki tenan lho lah kok malah utak-utik buka amplop. Monggo saiki. Nek buka amplop kuwi nek wong ewu kuwi lumrah. Wah, lho ewu karo lara ki nek do amplop ya padha wae artine. Wae lho, wah wis ngruwek menggawa jeruk setengah kilo kuat sutih. Ae jeruk urung mateng. Cilik wong lara kok nggo jeruk kuat sutih ra lho maksud lho ki. Sak suwene kok tinggal ning rumah sakit mlebu rumah sakit kok susah banget lho Pak ne opo-opo dhewe golek duit dhewe. Lah ya kaya ngono kuwi wong wedok sing mandiri. Aku kuwi golek duit tak tabung. Kayak kowe ya iso golek duit gitu. Ya iso. Ora lah kok kowe duwe duit akeh iso anu kuwi lemu golek duit neng ndi sih? Ya neng nggon dompetmu. Oh ya copet kuwi jerat. Neng golek sarbantal kaya tak golek. Mulane. Nggih mbok sing an mbok cange. Mbok cange. Ning lambet ora rencang ta. Nggih. Lan iki dicoke sedaya mawon. Lan iki oh kan ngedeke sedaya. Kuwi takon kuwi Mbak Yeni Inka. Ini Nduk Cahayu kene ngadek. Kene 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 kene. Kuwi nepungno dhewe ku nek aku ndak kurang lembut. Kene mbok. Selepane ora anu kaya. Iya. Kene tepung kene. Ngadek ya ngadek kaya gini. Kuwi apa kuwi kok kakek. Wong wedok kan gering ngadek. Apane sih? Apane sing muni ngono apane? Kene cedak bapakmu kene. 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 Kene kene Nduk Cahayu. Wah, sak brulan kok loro kowe iki sak. Iya, sing ati-ati. Ya. Sugeng, Pak. Lah yo ngene iki ono sangu, sampean sangu. Iya, jan tenang kowe sak brulan kok loro kowe ora ngrusake pekarangan. Yo. Lagi jeneng anak kembar ki yo ngene iki arep gedhe cilik kae iki ben metu ki ora nek jenenge kembar ki lek metu ki ora bareng. Lah yo bareng tenan yo. Ayo di aspal meneh. Ora ana manten ana bayan kok srimbit yo pokoke dhewe tak ngarep mburi, brucul. Lho nek bareng tenan yo ora iso ana aku bareng kene sebenarnya. Ora. Nek bareng ngopo kok terus susah. Nek bareng ya ora kentenan. Iya. Nek nggih alhamdulillah niki anu kok niki turun bapak nggih, nggih to Mbak Yu. Turun bapak. Nggih. Turun bapak napa turun ibu niki? Bapakmu. Nesu, nesu. Aku ngerti. Kowe mesti mbaten kowe. Lah ya mbaten ngono. Enak. Nek kowe kowe turun bapakmu dijekuk pirang perkara. Ora sah jupuk. Lah nggih kula tanglet kinten-kinten gitu. Mirip bapak napa mirip sih? Lah blas ora mirip sapa-sapa. Eh ora sah rebutan apike turun aku wae. Sugeng dalu Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu. Mbak panggih. Nggih. Ah, sugeng ta? Nggih, tak jalan ingkang tasih mudhun, tasih timur nggih. Apa arep omong apa? Biyaine jebulane tasih anu nggih, Mbok. Ning kok swantene kok wis gandem e. Suarane gedhe banget. Suarane gendam, gandem. Iki ora mung suarane sing gedhe. Napa? Cita-citane karo tekane gedhe. Ngene gede ngene ngono berarti mau bertompo rapot nggih iki dalang non tompo rapot nggih alhamdulillah bolos ping 3 dosa nggih
alhamdulillah. Balas ning prestasine saiki istimewa. Lah padha anakku ki ya ngono, biyen ranking pira kuwi 20 saiki 70. Bangga banget. Ah biyen ku rankinge ra kurang sithik. Saiki iso 70 ora jos. Jos aku yo. Ranking ngongkone gedhe. Lah iya. Nek fotoku saka sekolah, wis buah, si buah. Ngopo? Rapotku wis mateng. Wis mateng. Abang kabeh ora. Ayo sampean len didik ki piye wong kuwi. Aku didik yo apik pokoke jenenge putu kok kancane do gambar mobil, gambar apa-apa mendek anak-anak kuwi wong putuku mung sak enang-enange buku kuwi diju. Kok tak lagi gambar apa len karpet, Bang. Wuyo aku. Gambar suket niku iki. Ayo lah berprestasi kok. Nggih, niki anak-anak wis do maju bareng, Pak. Iya. Pak Tarik dawuh napa? Arep buka jenengmu sapa? Loh, ngaku dhewe-dhewe. Kok karo anake kok lali. Karo piyayi-piyayi kuwi. Ora pamirsa. Kabeh mendo kental. Kenal, kenal, kenal. Kenal kok kental. Kenal. Si, nami kula Rina. Rina Febriana. Oh, nggih. Iya. Wis de bojoku kok nek takoni asline ngendi? Kula asline Gamping. Oh, Gamping. Wah, jane Gamping. Kok takon wis de bojo urung ngono? Lah iya lah. Aku nganggere bocah arep de bojo kok pengen nganggere arep de bojo kok pengen pamrehmu ngopo? Weh, lho ora ngopo. Jane piye to Pak anggere aku arep pacaran kok ora oleh tek nopo to Pak? Lah kowe iki dilamar kantor bos ngono anak-anak amplop piye? Kowe iki anak-anak kok amplop. Mulane kowe iki ora sah di bojo. Wis meneng apa to sesuk ki manut Bapak. Terus tak nggo apa Pak? Koleksi. Aku ngopo? Dagangan men wong-wong iki do kepengin tenan kok nek entuk wong sugih baru dijolke. Wong iki anggere iso mulai. Anakku padake dagangan. Lah yo anakku dagangan to. Kowe yo tak ngerti. Kok dagangan. Ayo ketepungan. Nggih. Dagangan. Derek pitepangan Bapak Ibu kula Septi Widyastuti. Oh iya. Engkang maringi asma Pak Dukuh Ribut Pak. Ribut. Sing maringi pusaka asma panjenenganipun Bapak Dukuh Ribut. Ning ketoke mau ketemu gene meneng wae. Lah ki ribut ki mung jenenge ora kok ribut masalahmu. Wong aneh-aneh. Kene iki ya ana dalang cilik-cilik nggih to anu Mas. Nggih, Mas Yus. Lah nggih kula ora ngerti asmane mungkin lali kula. Nek iki ana sanggar jenenge Sunu Aji Budaya. Kuwi tegese iki apa Pak nih? Ora ati tetep tegese. Ora. Wah, mulane cok sekolah. Lah mulane aku ki urung sekolah gek takon kuwi tegese Sunu Aji Budaya ki apa? Lah kuwi takono Pak Harjono, soalnya koordinatornya Pak Harjono. Sunu ki cetok Sunu Aji ki ngajeni budaya. Dadi cilik gede nganti tekan suk dadi apa wae ngajenono karo budayane dhewe. Oh, lah kene iki ya Pak. Luar biasa. Bapak kowe. Bar ngombe impus. Bapak ki anger gondrong arembu ora ding murino. Bapak niku anger bar divaksin ngoten iki. Bar njuk impus. Ya anake iso diantil Bapak ki ngemar. Iki ana nawala. Nggih. Sing kudu diwaca sing kabenerane Bapak Haji Said. Oh, Pak Haji Saidi. Saking PT Bajar Group. Nggih niku cerak kula, Bapak. Ya syukur alhamdulillah cerak. Saking Wates kilometer 9 Yogyakarta. Minta gelugu anu lagu. Lagu gelugu-lugu. Ya iki apa iki lali janjine kalian Prahmen minak jinggo. Waduh lho iki apa iki ketoprakan barang iki nggih. Iya. Ngatur pirangipun Bapak Haji Reno apa iki? Kagem Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Haji Reno Chandra. Chandra Sang Haji. Nggih, kanthi atur sukses selalu. Terima kasih kanthi Cehno Tresno. Ya saya nangis lah, wis mantun nuwun, pokoknya naik kurang yang njaluk Pak Haji. Niku nembe DP nipun. Pokoknya timane do rebutan wis ayo udah dibedang kali. Niku sangu sekolah kula sesuk ta Pak. Pak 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 Pak. Anake Pak kelingan anake Pak. Anak yo aja sok kulino diujo, ndak tundone ora becik ya. Kowe iki ora diujo wong ora gak sekolah kok diujo piye. Sesuk bayar SPP Pak. Yo bayar yo sesuk saiki sik wengi ndak ilang. Yo. Iya. Nggih. Ayo kowe mau ya ana pamunut pamunutan. Apa to ya? Mau tok kelingan karo panjenengane Pak Dukuh apa no? Sake. Lagune apa? Bu Dukuh. Bu Dukuh. Jo sok jo. Bu Dukuh saka Jawa. Jo. Nggih,
mirsakaken gubuk asmara. Pak Duko saking Tiasan, Pak Surahmat ngersakaken podang kuning. Iya. Yeah. Kowe ngrampungno gaweanmu sik, aku mengko keri-keri. Iya. Bapak karo Simbok arek ngaso mesti. Lah iya no. Bapak karo Simbok ning nyambut gawe keri. Wonten pamundhutan menapa panjenengan? Iki enten meleh, iki napa? Nggih. Sugeng dalu Mas Dha kula, Pak Haji Lukito lan Om Tatok Pakusadewa nyuwun gending langgam mangenteni ingkang nyekar di Mega Boyo. Sawer 500.000 simbah nuwun Mbah Sarah. Nggih, matur nuwun. Mengke nek anu nyante wektune. Nyante. Ya. Ya. Mbene diwaca malih mboten? Minta lagu lah janjine dari Bu Sugi Njeruk Legi Ngelipar Gunung Kidul. Dadi ke siji. Dadi. Dadi ke siji ale sing niku wae ta. Menorating crenil. Heeh. Teng crenal. Oh iya. Terus sakniki mapan wonten condong catur wong nggih. Terus enten meleh niki dari Mr. Lucky nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu. Iya. Ingkang nyekar Mbak Niken kalian tembang kangen ingkang nyekar Mbak Saras nyawer 1 juta transfer sembah nuwun. Iya. Wih, alhamdulillah. Nggih. Niku sementara niku riyen. Sementara niku? Nggih. Niki dirampung sik. Dirampung nggih riyen. Terus niki tidak niku anu tidak melangkah ten mriku. Nggih. Nggih. Monggo pun anu rampungan sik pundi sik. Yo. Wah, pundi sik. Siji-siji mawon nyantai mawon. Waktune longgar tekan sesuk esuk. Lah iya. Awak di lingkungan Pak Nen tak tepasi kene. Lah ya jane isih enom yo arep. Lah awak irung pulih kok ya, Nak. Nggih. Arep pasang apa-apa kene isih enom yo patut yo. Lah iya. Lah kuwi lho untune dipageri barang yo sik apik wae. Sepantes model model sak niki lho Bapak jane wae lho. Mbok mu biyen iki tak pasangi. Asline iki Bapak iki pengin. Bapakmu iki wis mbokmu biyen tak pasangi ngono to. Nggih. Lah ning pakanane pecel karo godhangan. Heeh. Dadi anggar bar mangan ngono ku malah nyemros. Angono ki nek nyangkut piye ya. Pak, bapak jane ya wangun lho, Pak. Ora wangun. Kena nggo nyaring. Ora sesuk ta pasangane padune iki pengen ana. Nggih. Aku pengen ngawat pirang-pirang. Sing keri dhewe so ki sak pang. Nek jangan nggih sing anu jenise wadul. Iya. Ayo gek ora lulu. Ayo. Ugi minangkani pamudutan saking Pak Pating. Ugi rekan-rekan PKG ngrasakaken podang kuning. Oh iya. Yeah. Yeah. Podang kuning iki slendro Mas, monggo. Monggo. Ada apa? Lho ngene kok muni dadi dalang panutan. Ora iso. Ada apa kepiye? Oh. Salah wong ora. Podang kuning. Ya, yeah. Monggo pun bapani kersanipun komplit. Ya. Yeah. Bingung ngapa? Saben dina mikir manung. Nah, nek kok ngene iki coba. Ngapa? Nek wis mikir kok iki jek piye sampean sebagai orang tua? Pak goleke bojo to, Pak? Wih, aku senang pengen lho, Pak. Pengen mana? Kaya tanggaku kalah dek urung dijape iki gur dolanan kuku ning barang bar dijape iki dolanan der kuku. Oh, lah ngingu kok ya. Lah bojone kan ngingu der kuku karo deru. Yuk, bojone sing ngopeni, Kak. Mikir manuk. Podang nek podang ki dominan ireng kuning. Oh nggih, ngoten niku. Nggih. Seleret ireng. Nggih. Wonten kuning-kuninge? Nggih. Sik kuning bagian pundi niku? Nek nggih manuk. Gen sirah niku mesti kena. Nggih ta? Dinten jengger iki napa? Ngoten-ngoten niku. Nampun arte ngerti manuk nggih ta. Iki apa jenenge? Jengger. Iya jengger. Jengger. Kuwi jenenge irah-irahan. Oh, irah-irahan. Jengger dhuwur. Kupunya burung. Mahkota lho, mahkota dhuwur lho. Lambe. Kawi kreketing
jamin to mas. Oh. Iki. Pak, aku kayak koneknya bojo toh pak. Mile. Sesok tak tukoke lo neng. Meng koni ah wewe dong. Langsung dong komentarin lo. Langsung dong respon. Kita ibu itu rasa gulek ke wes kayak nganu angger kau yang nuga yamus. Aku khawatir malah. Mau ngerti-ngerti kayak tingkap racil lah aku. Ki, pan paham tenang. Wes aku kur meneng kok. Ya enggak. Teka lunga apa nih? Gur teka tak kayak orang lunga. Kalau nggak melabu metu gencur turun, anu ini podang lo, tak pikat bulute pranto. Meh ragu lagi mau jane. Niki ki ngono, cencok kula gawe ngoten niku ben do respon. Nah, lha mulane kuwi. Cengkoke dhewe-dhewe. Nggih. Cengkok ya. Gondres. Iya. Sabar hatu Akang. Oh iya. Ayo cai monge. Senyume jan kedepane ra kuati. Pak, aku goleke bojo, Pak. Sing ndi kon milih iki milih. Kuwi ora kedep kuwi kira kok kowe kuwi. Kok bingung nih orang saya kok pilih kisi kile piro nak nak teluki yuk saya cicipi saya susi orang nak kue orang nak sikile papat bakul ronde gitu oh sak kerubake ya mbak iya gue aja ngelirik gue orang ngelirik gue kira gue darah ini mesem gue suing oh alah tak kira saya suing saya ngeder oh aku dasarnya rotok kelainan. Ya. Iso awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggole isin tak saya. Bye.
Niko minakani pamudutan saking Pak Duko Suramat. Ayo wong karang yo pesenane dhewe-dhewe ya nok ya. Nggih. Nek ki mentuk pesenan apa nok? Kula dipeseni gubuk. Kok peseni gubuk? Lagu. Oh gubuk asmara. Ingkang ngersakaken panjenenganipun saking Pak Duko Njoho. Oh iya. Kok sing fragmen anu wingi sik minak jinggo sik selak lali kae kan. Wis ngerakit. Ukara kae. Ora, engko nek kira-kira ana wektune iki brahmen ku ora masalah ora situ. Ora kudune ngene rek ya ngono to. Ala wis nampa kok ngene kaya ora. Ya arep wong engko balekke ya iso wong yo urung tak ngutuku mie ayam kok. Wis dipinangkani. Ora apa. Aduh, kecindet. Ngati-ati. Nek ulone. Aku ya duwe ula padake. Awas dulu kowe ngene ndek aku kabel iki lho. Nah. Awas ki lho ning nggon aku ki mau. Yo menakane pamrih. Apa dapukane pripun iki? Yo ngene, iki waeta buyengan. Aku kowe ya karo aku njupuk salah siji saka para waranggana iki ngono. Iya. Lah njupuk salah siji lha engko engko entuk songo kuwi. Mbok iki wae. Iki waeta buyengan ke iki abdine ngono ora wis. Aku batur nek iki tegese nek mangap kaya memedi. Lah nek batur nek ngembat barang sing kena dicatur kok ngembat. Oh, pangembating pitutur. Gini. Aku lingguene ngisor ta? Lah iya men pangerayap kok. Ayo. Lah iya niku nang dhuwur. Kan ana ngadek ana. Ayo nduk cayu kene. Kowe waeta kowe piyungan. Puyengan. Puyengan. Lah iya arepe aja lewat piyungan. Oh iya. Ya tergantung tujuane arep nang. Iki niki ya kan gelem napa mboten? Ya engko ora gelem nek engko delok-delok kahanan nek dite kandel yo. Nek dite kandel gelem. Waeta buyungan iki wanita boyongan sing wis pirang-pirang tahun disengker karo minak jinggo. Terus janji gelem ngladeni ning nyatane ora gelem. Wah iki susah banget iki malah sing repot aku nyutradarani iki. Terus kowe pokoke ora gelem ning secara alus kowe nek ngundang aku adipati minak jinggo. Terus kowe sing marahi kowe abdine yo. Iya iya. Bayare piro ki engko? 35. Ayo. Ana entuk ditiliki 900 garek 300 niku. Nek kira-kira kandel gelem. Turuk. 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 Nuwun para sutresna kakung sewu putri. Sugeng pamanggihan kalian keluarga ketoprak sepi budaya napa lakone napa
sepi lara tau payu. Wonten ing dalu menika sami budaya badhe ngaturaken restu kang lampan kanthi mawa irayan minak singgo gandru. Nggih. Semoga Bapak Ibu kula dhumateng mirsani. Menawi njenengan boten mirsani kula pitados njenengan tentu badhe gelo. Menawi njenengan boten gelo, kula ingkang gelo. Dados sami-sami gelo. Kanthi menika semoga sugeng amir sani. Bapak Netul Kim. Tayune sinten iki? Mo aku. Wolos dulu wolo. Mbok yo liyane. Ora eneng. Karsi to. Tayun Bapak Netul Kim. Yun aja turu. Ya yun. Lagi angler amun diganggu. Aku kepeh. Aku ketingin ketemu grawaku yun. Kepi aku iso ketemu yun. Ayo gek ngemeng. Janji rukun mesti ayem. Kelek. Apa yang menak singgone kono? Aku kepengen ketemu grawaku waeto karo piung puyengan. Wes suwe ana ing taman Blumbungan. Malah aku wis tau mlebu. Lah iki apa api? Jebulane enten dayah ta niki. Aja nek dayah lah mbok ya kula nuwun dimek. Iki neng dalam kadipaten. Sak mriko. Kowe iki abdiku, ya abdine iki wae ta puyengan. Ana jeneng adipati kok rados iki. Ning rak raup. Ora. Manut tok e mak. Kowe. Kowe niku abdi. Kene-kene wong ayu anu adi. Nggih. Iki aja ana men gelem ladeni karo ingsun ngono wae. Ora, Mbak niki ki sinten? Iki niki nyun pangapunten menika calon garwa panjenengan ya ayu. Kuwi ora calon garwane mlaku ngono kuwi. Wo lek niku jroane apik nek gur lakune wae ora apa-apa. Aduh, calon garwa kok. Pantes mekaten to, Mbok. Iki ki mlakune pincang ning nek turu ora wong ayu. Lah turu. Are turu meneng wae kok. Mulane manuta, kowe wis pirang taun manjing ana taman Blumbungan, kowe kudu gelem ngladeni karo pon kacang. Kakang bacang mula manuta ya wong ayu mang mriki to pinggiran nek diseluk hop ana minak jinggo nak atret sampean iku terus pundi to wong jenenge bocah ora gelem kok dipeksa-peksa niku kersane pripun mulane gelem sampean iku kudune rak ya ngerti kahanan wong jenenge ora gelem kok dipeksa mulane gelem jenengan ki le tindake kaya ngono genggo ngayai-ngayai aku karo Mbak Ayu apa sampean apa penjenengan kuwi kuat iki ki contoh wong ayu kowe kok ora ngerti kok kowe rasa bingung kepiye wae mulo manut atret eh kula kandhang aku menak jinggo ki ora terpedo dadi iso mundur wong ayu ngono mboten sah meksa-meksa bocah sing ora gelem wong kok ayune wong loro kok padha bae. Lah ayu kok aku ki weruh nyawang le tindak wae rasane kok grisi to aku ki. Aku ya merinding e. Enek wong mlaku niku dereng ngenten rasane. Lah ning kuwi lek ketandel kira. Iki sing wis tau. Kowe apa? Lah we leono rasane nak pripun? Nang rasane ki. Mulane manut tak dibumboni. Manuta ya wong ayu. Ada aja cedak-cedak iki kok ampun kok gandane kaya ngeten to, Mbok. Anggris dak pepetke ora gek mak gedhepek ngono. Nyun ngapunten to, Mbok panjenengan iki pun nekat-nekat. Kene pitik kang Anggris pepetke gedhepek. Ya aja dipadake pitik. Lah ya pitik. Wedi aku wedi. Pitik semene iki dah brutune.
Parane ndoke. Mula manuta ya. Wong dadi siji rapa. Pon nek nggugu kula mangpurun mawon iku ra mangke seminggu meleh men pon. Marak sowan ngono. Ora apa-apa. Aku bengi karo kowe. Esuk ora ana ki ora. Ora. Mang ora kepiye. Wong le mlaku wis kaya ngono ndak ya isih mampu. Ndak yu maito. Heeh. Gelem. Gelem apa? Aku ora apa-apa ngalah. Aku sing tuwa ngalah nggo adine wae ra apa-apa. Ora ora. Wong loro engko mesti wis. Wong loro bareng ora apa-apa wong ayu. Ayo kok keten karo jenek. Arep tuwa kene mangane sik imbah imbu. Percaya ora modal ngene iki kan ayo ayo wi le bengok wis apa saya putri saya aku Andi sabar, menolak kasus susah. Yo, ayo main. Main film, ojo kok busur. Tapi mau lagi sakit toh, sakit. Kengeng genopon iku wau. Bomban, tilas, tilas good info so sebenarnya. Iki mau? Kowe kok ketok cilik-cilik, tak nganggu kacamata mbak menawa ketok gede-gede. Laiki. Amin nak cigo kacamata. Coba trijine jenengan tadi sepinten. Luar biasa. Jali. Kacang hati mati. Niku nonton saya grog-grog niku lo. Ora apa-apa kok tak cukup aneh. Haman utasun pun kata si dadi karo aku. Mamban. Suwengmu kuwi diganti sesisih telung kental. Ya. Kalomu ki telung ton. Terus kowe tak hadiahi. Ajeng dihadiahi napa Ndara? Kaos kaki. Sembrono. Ana neraka cek. Kalindre. Adipati ngono wae. Lha wong wis tuwa iki. Justru wis tuwa kowe kudu matur. Wis jenenge adipati tembunge justru. Adipati. Justru niku rasane kecet apa legi. Tak omongi. Model-model kaya ngono. Kuwi ra apa-apa, padene sedilit ngono. Kuwi nggo watuk mrucut to. Bayu. Apane sing mrucut? Kene iki wis pengalaman adekno kok ora gelem. Mboten delok-delok wonge kok ya. Engko sak durunge kuwi tak ombeni obat watuk kowe men ora watuk. Paman Adipati nyuwun pangapunten kula menika nembe mboten pit. Ora pit ya ora apa-apa. Eh ngono kuwi nek dienggo ngono kuwi mari. Mangke nang pamane sing nggih watone ucap niku lagi tekan tanggale kok ya ditekati iki lho. Nggih, kalih Mbak Ayu kula lawan sampun pit nika. Wes pokoknya sahane-ane. Di tanganmu wong ayu.
aku ndak kleru. Kleru ngrauk gelungan. Oh, gelungan kok aneng kono. Ampun, tak atek dhewe. Niki dites sinten nggih, Kecer? Endi? Ana apa ilang? Kuwi mau nggon aku nglampahi mau. Oh, niku. Oh, dhuwite sampeyan ilang. Nggih. Pinten lho? Lah niku pinten. Ana niku pinten. Ana ilang kok manut sing nemu. Piro-piro ya mbok menawa dasar putra nyon. Oh sampean iki merdaya paman Adi Pati menika kok saya lenges to nekat lho niki lho la kok dirusak niku pripun to nek kowe gelem karo aku ora dadi ruwet kaya ngene iki ah sing ruwet iki mati ngabel dinggo perkara ayo teru ta yo teh kok dene kaya ngono kok ngendene arep ngepek bojo wong loro bojoku kuwi wis ana maju sik dhewe kesrimpet to ya cucu bojo genep songo bojo pun pitu isih arek kok tambahi loro nek kelalen mesti abdi we gelem ngene sampean ku kepepete rek kabeh dolangan kowe ora apa-apa lha kok tembunge alangan dilalangan ngopo lha nek pas arisan jago kersa kecekle. Kebelane paman Adipati menika nggih radi celutah. Ora meng rada banget ayo. Nemen ora meng banget. Kowe aja mundur-mundur. Aja mundur-mundur, kowe maju kene wae. Kene-kene wong ayu. Jempolmu kaya jae, kene wong ayu. Kaya jae. Sesuk nek dadi bojoku, tak nggo gawe wedang tak jrup nang kubur. Mula manuto, iki sing nguri yo manuto. Ampun kula ajres. Ajre saking wedine oh ngono ajre itu gale wedhus wedhus kembange ming cilik iki ah sesuk ning wae rada gedhi apa nanti mati apa lah kok iso wae gedhi mangkene to iki nggerek ning kabut tak tutuk tenan kok iki engko iki nggerek ning kabutan dadi keceblok. Oh, lah kena pulut ngono kok. Pulut takoni, gitu. Si Waeto mangkirit. Waeto mau jenengan ngendika jarene kembange cilik. Ning kok wohe gedhi. Monggo kembange ten mriki. Akeh wohe ten pundi? Ya ning ngandinge ta wong ayu. Tuh. Lah kleru iki kok. Aku kok kleru ngalem kowe. Kelop apa sebut aku wis muni kelop kelop niku ya dingkupke ngoten lho Adipati ora kok lalalala ah watuke jaki kemis iku ha kelop boyongan aku Adipati sing kuwasa kowe iki wanita boyongan kudune manut karo apa sing dadi ngendikaku aku Adipati sing kuwasa iso gawe abang ijone kadipaten nek kowe ra manut karo aku dadi karaku tak tugel gulumu kowe ampun tegel to kowe gelem ora ngladeni aku kowe kepiye nggo mung ngripih marang bendaramu heh jenenge bocah mboten pura niku nggih ampun dipeksa ngene wae aku tak kondur nang kadipaten dhisik engko sore aku bali rene kowe tau karo buyengan oh nggih wis gelem ladeni aku tak pasrahke kowe gelem lan orane yen
yen ora kowe tak tukil gulumu, aku kondur sine. Kok telu sime. Kondur. Mulih, enak jiwa mulih. Kaya kek ngono. Namu lah kok malah mulai gitu. Aku kene kadi paten iki rak nang taman telek, telek gek kowe iki kowe. Kowe iki maca naskah. Iki sapa kene? Iki iki kadi paten, iki nek teke sapa? Lah gek kowe kudu nang kadi paten kuwi nang taman ngono lho. Kadi paten iki terus kamar. Heeh. Lah iya nang kudu nang kadi paten ngono lho, gek kene nang taman. Lah nek nek mulai iki ya rono. Men aku rene gek metu kono ngono lho. Kuwi. Mawur. Guru mulai kok bingung kan besok kan niki pon empok empok gila tenan lho tangane seperiki kowe aja meneh kowe lha kowe nek ngaca gila kok lemah kaya wong ora berjanji menika sampun dipun pinangkani pamundutipun fragmen menak gojeng gojeng jingga kira menak jenging monggo nggih menengo nek mudang. Oke, niki enten pamundutan. Oh, nggih pun waos. Saking Indah Cargus, Selokan Mataram, Bapak Mariono minta lagu Lali Janjine. Ah, niku digabung. Padha karo anu Mbak Mau kae. Nggih. Pak Ji wae. Pak Ji Saidi saking Udepa Cargus. Nggih, didadekke wong telu didadekke siji wae. Oh, nggih, bareng-bareng. Ayo didhisikke. Lali bareng-bareng. Heeh. Didhisikke wong sing anune akeh kuwi. Ya, oke, didhisikke. Nggih. Oh, Janjine Lali. Lali. Kowe ya melu wong telu ora apa-apa. Ora iya. Jogja. Istimewa. Monggo. Mami bawa. Mami bawa. Mami dewa. Gundres. Carane. Dina Minggu. Nang ngembira lho. Kang Tanti. Nanti kleru. Cerita wingi le kepiye anu. Oh niki ta. Kronologinya. Kronologi. Wah. Ayo terus ngono terus. Jabat. Mang lali jan. Jini. Leguyu niku mangke. Temen kok rano kancane. Ih, guyune nyetrum kok. Hanane pi jarasa maya. Wes aduh iki lali kewaca saking Pak Suparman Munjali nyuwun lagu Podang Kuning. Oh nggih Pak, kula gabung mau nggih. Sugeng sarung kagem Mas Yusuf. Tau sampun. Kalih niki ajeng kowe alhamdulillah ajeng maringi bola Dewa Solo lawasan. Iya. Matur nuwun. Amun tak ning transit kowe bola Dewa Solo seneng. Ah seneng mawon kula nek nyekel wayang yoga pahit tangane. Nek pun gek nggih kula mawon sekotak nika. Aku wes ora Jangan
Yo. Sentikane niki wonten salam saking Surakarta ta saking Solo nyanipun Bapak Mugi Raharjo. Onjeh to. Pak Ibtu Mugi Raharjo. Onjeh. Ning mundut uler kambang ning mangke menek goro-goro menika. Mangke sentikane nggih. Nggih, insyaallah. Matur sembah nuwun tentu nggih mohon salam-salam katur wonten ngasanipun para pamirsa. Menika sampun pun sentikane sedaya pamundutan kantun pamundutan ingkang wonten ngajeng njenengan monggo pun sentikane menapa ingkang dereng pun sentikane. Ayo mugan. Sugeng dalu Mas Yusuf, nggih sugeng dalu. Kula saking Bendan Manis Rengga Pak Mentarno
nyuwun gending lungi teng asmara kagem kanca-kanca kula Mas Tugyo, Mas Damang ucapkan tetap semangat nonton Mas Yusuf nggih sembah nuwun. Ya oke. Ya. Siap lungi teng asmara. Sing lagune Supraine. Supraine kok. Oh, Supraine krungu ku Supraine. Badhe pun sintingani samangke menapa dos budi? Sinten ingkang badhe nyentikani? Nderekke wala. Iya. Monggo panjenengan ngekuas. Sinten ingkang pendhawuhi monggo. Niki sing ditulis Ibu Waranggana paling pinggir lor dhewe sing sepuh dhewe. Iya. Lor iki ngendi lor iki? Lor lerne menika. Oh. Wis bingung lor kidul ora apa-apa sing penting ora kualik ngisor dhuwure, ra pun ngaten monggo. Monggo. Oke. Okay. Oh. Sik pundi? Enten Mbak Sarah, enten Mbak Niken. Enten Mbak Sarah, enten Mbak Niken. Oke. Sik pundi? Manut jenengan lah selerane sampean iki sing kaya ngopo ngono. Lah iku selera kabeh enek kan ngene. Iya mulane ya. Manung nganti mriyang. Heeh. Ayo Mbak Niken, ayo kene. Ya, iki sing niki ne. Pancen yo ngeja. Pala. Jeng dalu mawalo ya. Melu jeng dalu nduk Cahayu. Pun waras. Alhamdulillah urung semangat. Semangat. Lah cara tempene nganggo waras nganggo semangat. Sing sulaya napane? Aku iki. Ayo. Mangan ki ora pati enak nek lawuh ki ora enak. Ning anggere enak lawuh ya enak wae gak aneng-aneng. Yo kayak iki minangane pamundutan. Pamundutan saking Mr. Lucky rumiyin. Oh nggih, monggo. Sing anu apa kemah sambung panci dalu. Oh nggih, ada ngono. Heeh. Mm-hmm. Dadi beda sing dicakke karo beda sing sampun transfer nggih. Oh iya. Teng rekeninge sampean. Kagem Mas Dang nggih. Nggih. Iki kabeh komplit di anu. Ya, sawane. Ya, sawane monggo. Heeh. Senatian to Yo bar loro iki njur. Nggih, bar gerah. Bahagia ni. Lah ya iki bar loro gek ngemaru iki aku ki apa-apa tak. Ayo ora apa-apa kunci sik. Nek bar mriyang iki mestine le dahar we yo mung sithik. Lah kok ku apa-apa mlebu. Jenenge we ngemaru iki arep 3 taun lek ku ngemaru imen. Ngeruk yo wong ngemaru. Sementing pun sehat, pun fungsi nggih, Mbak. Wis. Fungsi iki lha apa iki ra fungsi? Lah ngendikane gerak. Oh nyatane ya seminggu dengno. Lah nggih to. Takono mbokmu gedhe kuwi fungsi ora. Sisili. Nek mangan kok aja disisil. Men. Nek ning tunggale lho kok ngono. Kaya kuwi kaya kowe WA aku kowe kleru to. Aku ning pasar no gek kowe arep WA aku tak susul no kleru i sing tok dumuk ya. Engko tak sisil ngono dadine yen. Ayo ge ayo. Langkang Mas Kang gemesake. Apa lho, Mbak? Kuwi apa kuwi? Lah wong iki kulit jeruk kowe dipangan. Tak kira ki roti. Lah jagung diiris tipis-tipis sih. Jagung sak janggele lengku mangan malan. Jagung bertongkol dua. Iya. Lo bibit-bibit yang bagus kan itu jagungnya. Ya ora bagus normal. Ya tipe pengen tak
ambung. Eh, piye Mbah nek arep diambung kuwi? Ditembung. Eh? Diambung, ditembung. Ah, diambung ngono. Aja sok kok ngono kuwi. Cok mlecet-mlecet ke tembung. Ah krungu ku. Wong ditembung kok diambung. Aku rungune kok gelem wae. Alah, andek puno. Geleman lho. Aku ke wong entrengan kok. Genduren ra diundang wae teko kok. Sangka ngelihe to. Ning garwamu tan lila mesti aman kok ora pangerten iki oleh lingguh nang kene iki karo gawake ngene iki. Wah, anak ngono. Nah, kok malah dicetakne lho. Ngapa kok? Aku wale ya ngene maca kok. Kakak. Yen rina banget na sing gede pangaku.
matur suwun Mas. Nggih, pamundutan saking pun Mr. Lucky ya luar biasa biayine. Heeh, dan transfer iki wis lung 1 juta iya. Dadi iki ya pangertos ya. Aku arep tuku wayang meneh iki dadi ya. Iya. Iya alhamdulillah. Iya nduk rezeki iki sangkan panan. Oh iya. Mbak Waloyo. Dalem. Ten mriki. Arep dahar terus apa arep? Wah, aja delik-delik to Pakne rodok maju. Sopo sing mangan wae iki wong ora rodok maju. Durung tak songo lho. Sampeyan mau ki tak singkirke saka kanca-kanca ke men ora mambu rokok iki lho. Lah aku kira entuk ngerokok ya mambu-mambu men ora. Dadi nyedak iki sengaja to. Lah iya. Wong kono ki udud kok ora ngerokok kok. Ha iya. Beda ya. Keploke lali rada. Rong minggu ora keplok wis lali rada nek ora masalah. Sing jeneng wong iki mesti nganggo lali. Wis kula nuwun kalurahan Condong Catur. Wonten kersanipun nggih menika panjenenganipun. Sik cathetanku lur. Nggih menika Bapak Lurah panjenenganipun Bapak Haji Reno Chandra Sangaji. Wah jenas maneh saestu. Merbawani tenan wah jeneng luar biasa. Papane yo jembar. Wis jan pokoke ndemenake. Ngene iki wah situasi ngene iki sing dikarepke karo para lenggah para miyarsa. Alhamdulillah wis. Bengi iki aku kelakon metruk ana ing Condong Catur. Malah aku mau leh nawala nek di bawah tanggal 26 Desember 2023 tampil lagi di Balai Desa Condong Catur eh matur sembah nuwun alhamdulillah. Tanda tangan ketua panitia daripun Bapak Haji Nuryanto atas nama Pak Lurah Condong Catur Bapak Haji Reno Chandra Sangaji eh. Alhamdulillah ya sing jeneng rezeki iki ya. Ya. Dilakoni yan kewajiban yo wajibe diangkati. Ora sah gagas pira-pira. Oleh piro-piro hasilnya wes yang penting nek wong pancen ikhlas budaya seni ikhlas lahir batin ku ora ngarep sing jenenge kaya-kaya ngono kuwi piro-piro ditampa mergo seni iki nek dituku jan larang nek dijaluk dinehne ngono nek ora kok njur ateges metruk rene iki njur gratis niku mboten niku mboten nggih ketawon ten cara-carane tukon bensin ngoten menika wajar sing jeneng desa mawa cara negara mawa tata menika es Kang Gareng rene wis ngenteni ta wae ya nembang sik tru ya kedep tos ma aku nyawang slendang biru Assalamualaikum juga
Wong salam ku ajibi jalam. Nggih, waalaikumsalam. Piye kabarmu wis suwe ra roh? Irungmu, irung meng semene kok nang goleki ngono. Nah. Piye kahanan desamu? Aman. Aman tegese. Aku dadi RT, Reng. Ayo saking kowe les aku wis bot-bote men. Wis suwe aku dadi dukuh ning desaku tak dadi RT genti. Iya. Lah kepiye kok ana Bagong iso dadi RT iki ceritane piye? Wis ya mergo ceritane panjang, Lur. Lah. Mas Bagong sagah dados RT. Sagah. Aku ya wing waton bengok ngono mergo moko aku ki ler-lerane lho, Tru. Iya. Kowe kagak jago-jago kae lho, Tru. Iya, gek pendaftaran. Iya. Lah kuwi urung ana sing daftar ki malah aku tier-tier mongko aku lungguh ning arep dhewe. Iya. Aku wis lenger-lenger kae ki malah Pak Dukuh lho, Mas Bagong sagah dados RT. Sagah. Oh, bos. Mbok ora ngerti sagah apa iki tak sauri sagah, Tru. Oh. Ya nek wong warek ya ngantuk njur turu ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Ning jeneng kewajiban iki kudu diayahi. Awas janjilehmu dadi RT mletho awas ora. Aku mengarep nganakake seminggu tarian ping 8. Ya. Ah seminggu kemene pitung dur arep tarian ping 8 ki tarian apa? Wes. Kas. Apa kae? Wes sembuh ra. Kas arep tok nggo ngopo? Ya dienggo ngapa ta ngapa? Ya. Aku ora gendhe ketelu ya, Tru. Kae ngomah kae talase kaca kae sing lowong akeh banget. Ya. Eman-eman kur dinggo ada sawang tok. Kesenengan kemanggone. Ayo ra. Ameng arep ya karep kuwi talas sing omah kae arep tak kebaki seragam. Ya. Ya kan ning telung anu kae, telung sekatan. Ya, sing lor dhewe pinggir dhewe kae. Kae seragam guyoga. Ya. Sing tengah kuwi tak nggo anu iket. Ya. Terus sing kidul dhewe tak nggo jare. Alhamdulillah aku iki wis ana jare rong setel. Oh iya. Ya mergo saka lehku nariki para warga lehku dadi RT kuwi lho. Kowe iki senengmu kaya ngono ora. Iki ya mung gegojekan, Tru. Iya. Ki mana sing ngersake ular kambang. Heeh. Dipinangkani mundak ora prayo ketatiane. Ya. Iki pamulutan ora atek akeh banget oleh. Heeh. Ular kambang ki mengko kae nggo. Hah? Lah iya maksudnya ini bari kisih no lho wong. Orang jeneng iki mau ya maca pamundutan sik. Iya. Terus ana meneh iki apa? Tembang tresna ana. Iya, sing sragen-sragenan kuwi. Iya. Tembang kangen, tembang tresna iki lagu dangdut kae, Tru. Iya. Nah, seneng. Kopi rek mengko karo kimbol. Iya. Heeh. Ya ora masalah. Heeh. Enten melih tresna waranggana. Waduh. Waranggana sing ndi kuwi? Sing mbuh. Ayo mbok menawa iki nek sing jeneng sesama kanca sak grup pengrawit iki ya. Ana sing tresna waranggana. Ya. Sapa kuwi sing asta Jaipong kuwi? Waranggana ngendi? Kidul kana. Cerak pantai kana. Wah. Aja, ya ora mung kuwi nang tunggale kowe iki santai wae kowe tak sebut ngono kuwi aja kowe iki ora dheweki. Iya. Iya. Sapa sing kon anu? Ah sing sepuh to. Ya, Bulia. Ya. Gara-gara tengah tengah telu santai mawon. Ya, nggo Bulia. Angkae. Anje. Apa orang yang palu ya kok njenggeling sendang selendang biru selendang biru among ngena among ngenai hati
wis iki sak tetep ana janjimu wis gek bar kuwi di suwuk gerobak. Oh iya. Ya, nyingkat wektu ngono ku ya perlu. Iya. Ya. Tetep ana janjimu selendang. Alhamdulillah. Iya. Engko kek bar iki kek dolan karo sapa kae germone sing bonang. Oh iya. Lah iki wong meneng-meneng. Wae iki ora ngerti wong meneng ya meneng. Ning wes di belakang mengerikan kene karo berpikir. Iya. Iya, senengane kok. Amun dibuka wong kowe dolan ro aku kowe wis aku wingi wah. Wah lah kok kaya ngono. Iya. Iya. Ana pamudutan. Ana. Iya. Iki aku wis suwe ra ngedeke sapa. Buyung Bagong, eh. Tau. Tau apa mengko sik to. Aja marai salah tingkah sik. Iya, sapa lagi mega kowe iya. Heeh. Ya masalah iki ora kok aku ki kangen ngono ki ora tro. Ning iki ana wigati, ana pamundutan sing kudu diwaca karo kuwi. Oh, heeh. Ya saiki ngadeg. Iya. Heeh. Rasa sepati ya ne wis. Aja kuwi wis. Sapa-sapa kena kok ya tro. Iya. Penting aja sing wis keluarga lah. Iya. Resiko, resiko. Iya. Mugi ngawur senan to. Ha? Iya. Heeh. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem warga Condong Catur, nggih Mas. Nggih, niki acaranipun hari jadi wayangan hari jadi apa? Hari jadian kita apa piye? Beda. Kok mlenyeng. Ayo aku ki mlenyeng wis roh aku ki guru wong glece kok tak seriusi ta. Nah. Apane sing tujuane, Mas? Hah? Apane apa ta? Malah meneng. Di coklate mau nawani tok ora meneh. Sopo ta sing nawani iki? Aku nggowe acete isih lho. Sik diparingi aku kok. Ya engko sik to. Lho, ayang entuk coklat lho. Gawe-gawe nek iki. Iki lho wacanen dhewe ana buktine kok ora. Nengane kok. Endi mangke? Ora cakite. Nggih, apa wonten nawala pun apa? Iki kok sik. Endi ya engke ya? Aduh, ilang kok ya. Ha iki diwacake. Nih, tekan ora tanganmu. Ya tekan ta ya. Iya. Oh, mase cepet soal e kira ta. Iya, diwaca kabeh. Untuk Mega. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mazda, kula Mbak Sumini lan Mas Adi, anggota Mazda Galover Jakarta. Nyuwun lagu Nguciwat ingkang nyekar Dek Mega Prastiwi, sawer 500.000 matur suwun. Nggih, sampeyan nuwun. Sing endi sak arep pinanggane? Manut mawon, Pak. Wonten angenteni ta ya. Eh kuwi aja dibalekke no. Oh, lha piye tembunge sing apik? Dipek. Ya wis nek mau dhuwit ta. Ah, wong dingehne kono kok ana mau tulisane ya. Ulae ming sekilo wis ra enek pol iki ngapa. Ngene ra ya. Arep sing dhisik. Angenteni kemawon. Oh, nggih. Ajeng dibawani napa langsung? Nggih, dibawani mboten napa-napa. Oh, nggih. Langsung kemawon berarti. Piye ta? Aku wis seneng sing langsung-langsung. Kan busah basah iki. Busah basah. Anu kalau tro meng anu kalau omong-omong tok basah basi busah basah. Heeh. Latihan bareng, latihan apa? Sembuh pokoke. Iya. Rino sa saya ka rasa Kerasa
Tono yo layo mas kutut manggung. Orang glicek aku wes ku naro cah iki aja ngrece mah saru iki ning kelurahane kepen sumandi sisihmu apa kek kon ngopo nek mong sliramu sapa iki sapa tanalia sapa sliramu sapa semplok oh. Hey mula aku wingi jagong ketemu kono kuwi mak Mak sentrup iki kok parfume mega iki. Lah tukune barengan kok. Lah cah lanang ku parfum cah wedok. Wis kono gawanen. Ya mboten to, nggih Mas Dang, mboten. Aku tak embeleni sing siji. Sampean kalih kula 5. Heh? Sampean kalih kula 5. Ora. Metik ijo gundule atos. Metik ijo loro sing duwe. Sing endi ora? Oh. Kuwi kerep dolane nggon aku mengarep ngerti metik ijo. Lah niate elek kuwi nang. Iya. Tak tresnani lair ba jempol wis ngoten. Oh iya ora apa-apa. Sae pe. Sae, Pak. Sae pe. Sapa? Aku ngenteni ta kamu. Yeah.
Sing fokus to, sing fokus mengrung kluthak-kluthik semplok kluthak-kluthik kok wis buyar wae. Ya ben ta. Ya ben, ya ben. Gayamu Kledang-kledang kae teko. Dasare matane model-model wong ngene kok ana ora trimo ya kana ngatakso ning kayangan tak kira kana ora semplok ngono ya nek arep ya kana ora masalah aku kuwi wonge los heeh ga iso ora iso jodoh itu di tangan Tuhan arep ngopo kowe ya njur pasrah iki ora kok pasrah ora kok aku njur ngikhlaske kowe iku ora wong ki nek levele tertinggi mencintai iki ngikhlaske ngerti ra kene kok ya gampang panas ha aku makane aku njur mlebu kulkas kok kledang we'll be right back.
Matur sembah nuwun. Sampun katur Kang Mas Kakang. Kang Mas Kakang semplok. Nggih sampun katur Mas Dan. Heeh, lak ngono. Matur suwun. Nggih sembah nuwun ugi. Ya. Rang heh. Gadul dasmu. Lho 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 lho. Iki ngapa ta ki? Ora apa-apa. Aku ora emosi arep le ngrebut ku lho. Ngenyeke ku lho. Lha baro ngejeni ngene ta. Klong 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 klong. Titani wae sesuk-esuk dilokan wae. Boleh. Ngarepan omahmu. Ora. Aku ya curiga. Iya, makane ana tetembangan tresno waranggana kuwi ya kuwi. Iya. Ha iya, ana dalang karo sinden wae lumrah, nek yo karo sinden iki apa ora saru karo sing ning ngarep, Bro. Ayo. Lho, lek suraman WA. Arek ngetribakme iki koyoke. Selamat malam Mas Dah, salam gue Pak Jati, Pak Ipung, Mas Sulis, iki aku ya melu nonton streaming. Oh ya, mbok dikai lelakon si Deman, oh jih mungkin nonton wekdale, ya. Karwane yang ngetribak mirene mono langsung tak pinangkani itu. Oh iya. Ditribak mirasa mangane kok, eh sok gue ambu-ambu, ya. Dibuka men kanginan lo, iya, gak masalah, ya. Terus, sesuk sampeyane tak terke ngomah siap. Iya. Nek urung sida saiki ya sesuk urung sida nang omah. Iya. Masalah urung karuan aku sesuk. Aku dhelan sesuk ngapa? Kula ulamu kuwi. Aku tak omong ya iki nek kanca-kancane do ngopeni sapi, ngopeni wedhus ki repot. Iya. Ora iso nyantene lho. Iya, ben esuk, ben awan, ben sore mesti ngaret. Iya. Nek ngopeni ula iki telung dina pisan lagi tok pakane kuwi. Ora ringan ya paling ora makanene yo ming kutuk wae tro iya wah sulaku ngasih wis gedhi kae iya tak pakane kutuk ora ulamu ulamu wis cepet ya kandhake ayo ulama malah kewan mitologi apa ula buntet iya nah iya kiano mau sana pamundutan ya siapa sing milangkani mau Mbak Sarah sana tembang kangen gua ya tembang kangen di sing nek kangen ngomong ngapur gua kira kaya lagu saru satru kok saru iya ayo Mbak Sarah Jumeneng ya mboten sah mawi sepot kersanipun salto kemawon ya men sak lumayan dhewe as ya kempol dhewe. Hah? Dhewe lah nek ngejak nyonyae ya ora dhewe no kuwi. Apa iya? Apa melu? Lah wingi tanggal pira to kae? Tanggal pira? Wah, ya yomplok. Bajangan kuwi. Iki kok ana wiyaga karo dalang mungsuan iki. Leng nyek iki lho. Lembokan teman yang kena tak wasiti. Ane perkara iki gawa kono ora masalah. Lek ngenyek kae lho. Bangeten kowe. Tek jagong tek ngopo ndes ya ngono kuwi mbok ya. Piye kabare Pilabara suwe ra petuk ngopo ndes. Ora kajen berarti jenengan. Hah? Ora kajen. Kae ya ya. Kajen ayo. Pen dadi kenten. Mas, wau nganu, Pak. Mr. Lucky itu yeah, kan yeah. Jenengan ngomongke muni arep go tumbas wayang ngono to? Heeh. Ditari sih yeah. Kurang wayang apa insyaallah arep ditumbaske. Niki ngeten kan niki teng nekane liwat aku ngono ki lho. Iya, tapi wayange kuwi malah ngomong karo aku. Oh iya. Apa Mas? Dadi ngene, iki kan ngomah agi nang petang eblek. Heeh. Ora-orane iki ya 15 eblek nek wayang sekotak iki. Iya, uangnya lak iya karo sadar diri ngono lho, masa ya jenengan arep ngomong muni paling ora 15 eblek iki ya
kuwi jenenge ngerampok. Aku muni ngebleke tok. Oh, ngebleke tok. Iki butuh ebleke sik iki nek wayang oke saya kok iki nganti umpek-umpekan ngomah iki eblek kurang ngono. Dadi ya maksude sik perlu-perlu sik ngono lho, Mas. Eblek ngene iki, eblek ngene iki. Wayange lho, jenengan meng butuh ebleke. Ya ora apa-apa, Mahan. Aku iki. Abila apa? Gadut kaca kurang pira? Kurang telu. Nah, kok gadut kaca kurang telu iki? Setijo kurang loro, ya toh. Tapi wes kabeh berarti ora sida. Kok tak aturke? Iki sing aku omong sing kurang, gadut kaca kurang telu, Bilawa, Bargawa, gek Donoraja, Donopati, Kurupati, gek Dandun Wercana, gek Pulasiya. Lho, berarti sesok tak tukoke gambare lho sing gone cantik. Ayo Jenny ae, ha ta, iya. Apa? Wes, perpi sing anu lho dirangke-rangke lambine di anu. Sik gambar wayang kae lho. Cilik-cilik. Wayang wong. Apa kuwi? Eh, sita nembang buatan. Wis dipinangkane ya Mas Kimbul. Bebas arep cara samboyo apa arep seragenan. Sesuk. Hey.
Pamundutan saking sama Mr. Luki. Ya, ya. Sienok si Cina deng. Ya, siapa? Ngujiwat, boh ya. Ya, siapa singkon Minangkani? Anu, hey, siapa ya? Boh. Aku ngaduk emang aku semplok salah tingkah. Ya. Sikat kok, aku tidak waktu tidak kayak kuning kuning kok, wajah disikat kayak. Ngawur wae iki senengane ra ora aku mengguyon. Mbak Anggi, wah ya, aku wis suwe ra krungu suarane. Ya. Kangen aku, wah ya. Ya. Sing kangen ki sapa? Sing gender kok nang aku wae. Ya, ayo Mbak Anggi. Yo Mbak Anggi seneng yo Mbak Anggi. Ya. Keselak bincil. Keselak tabung LPG. Iya. Selak. Iya. Heeh, Pak. Heeh. Kok gek griyeng iki ngono. Ding dalu. Jeng jeng, Mbak, Mbak Anggi. Ya. Mujiwat. Heeh. Langsung mawon nggih. Oh, langsung. Ini dulu apa apa jenenge? Dianu sik. Mas Hermati. Apa dia? Oh. Di dinding napa, Mas? Tiwas arep melakukan talk show ngono lho tadi. Ayo carane kan. Ya yo. Mboh. Lah pira kok? Lah wong kono ki ta to? Piye? Anu apa ado-ado? Alaran ki lho. Ya, yang kacang Brawaraka suwaku pelok. Ya. Anu kuwi ditindingi 6. Yang kacang Brawaraka suwa tung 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 jleng no ne no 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 lho luwes liring. Jebule ki angkatane 5 lah. Ayo kuwi kaya iya. Ya na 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 na.
Jadi kena sangkan paran ora. Matur sembah nuwun Pak. Pak sinten nggih niku Mas? Oh Mas. Pak Wijaya, matur nuwun lancar rezekinipun. Oh ayo tringak-tringu tulup. Tringak-tringu andingmu kowe ora kok tringak-tringu tulup. Cetes ya cetes. Tugel malah. Ulep karo anu cemploke ngono. Iya ta. Ah iya. Aku ra perkara lemu ngrebut dhewe lho, lemu ngece lho kemenyek tenan. Niki iki rebutan apa to? Hah? Aku mung dece kono iki lho. Rebutan parfum. Sora tulane ula kobra ngarep omahe kemenyak tenan ngece tenan sembur sisan sembur mlonyo mangkel aku suwe kowe ngopo to gong kowe ora lho aku ki wis kemenyak wis jane wong kemenyak ayo wong kaya ngono ku rasa diladeni ah ya nek ditaker karo nggon aku ya ha ngono kok yang secure ya nang ya iya waduh ayo aduh kok padake kok duran kowe ora
senengane kok. Iya. Ayo sowan bapak. Iya. Saurunge ndoro Janaka kae. Wis nggawa koper. Isine dit mbok. Mbok ae. Kaya padu karo bojone. Bojone sing ngendi wong bojone iki nomer-nomeran kok. Oh. Angger kae iki angger padura bojone ger minggat ngono kae. Iya. Ngejak aku iki lho germone iki lho. Bagong ayu golek as ngono kuwi wis kenah ndoro Janaka. Iya. Wis patekah sik, Tru. Reng. Iya. Khususan ngaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para pemuden danang sak Nuswantara wae laruhi Ki Sinan Guru Al-Fatihah. Jadi matur sembah nuwun kula sak rencang mewakili Ansor Laras grup sedaya kemawon grup Ansor Laras sedaya kru ya kula nyuwun pangapunten mboten kathah napa gegojikan kula sak rombongan kengkeladuk sak rombongan sedaya pokokipun kecuali Semplok nyuwun kula nyuwun dipun ngapura ya. Kowe iki ngapa ta aku sing mangkel tenan lho ngece lho ora ngejeni. Nek agi ora mayang ngono wis enak nyonyo jlueng kacamata mencelat ngono goblok goleki ora apa ngono. Ya yo budal yo tuncung trate pang